maji kukut ni pangera antar maji Sang Darmaji terus kok Sang Darmaji sinduwe prapatan sukadana teneneng prapatan sukadana Sang Darmaji Sang Darmaji Bibie Aldi Papai Aldi matur kesuwen Sang Darmaji ya mbah iya yang nyembak kita mau eling-eling ala wong tua dewe kira iya kanggo Kang Darmaji karo teneneng matur kesuwun lha dalah suara apa kene lagi tobat waduh kayaknya rupanya segombolan yang manusia arep pegodaan suaranya mas suara wong wadon apa iya wadon Yeah.
darat tenang aja membeli ning mas. Ribu bintang di langit, di zaman nyusul rembulan satu. Bokong abu pati jelekit, balas wisul lindur beruntung. Ning tengah wengi, ning sepinggir tanggul, ana bocah wadon dhewekan. Kok tak takoni kok ya? Iya. Nok sapa sira arane nok? Kula arane Dewi Kinasi, Mas. Dewi Kinasi. Bocah ndek? Kula saking kenene bae, Mas. Oh, bocah kenene bae. Bocah kenene nok, apa senok sing lungo? Bahwa kali kamal ki masih sungil kini nok. Oh, kini ki sungil tak? Masih kail kini. Oh iya, iya. Bawa, iya. Tapi kaya pulang mas, bagian sungil gaya orang wedi sih mas. Kaya nilang apa-apa nih kene. Orang wedi? Kabaran nok, wong ayu ambar sari. Hanya wong awak mukayanya wong pala tute. Bien pala arone wawon. Tute. Tute asem, kaya jeleng wawon asem. Hei rani. Ah!